ndi iki sing rewang-rewang ya orang padha teko. Mak. Alat wis padha teko kaya ngene. Awet mau. Kok orang padha siap wong-wong iki. Ya wong tata pisan. Nanti to wong-wong iki. Yo, ganti sik kaya ngene iki lho, Pak. Ya ayo, Pak, ndang lek resik-resik iki wis awan iki lho. Kok urung beres apa-apane blas sik kaya ngono lek nyepem terus lho. Iya, Mak, sabar sik to. Gampangmu golek batur wangi to, Mak? Ini janji to? Lah nyatane lho kaya ngene lho, Pak, wis arep mulai lho kok yo urung padha teko. Karepe piye arepe teko-teko mangan ngono lho paling wong-wong ki sing tak kongkon ndek wingi iki. Lah sakjane sapa to, Bu, sing dikongkon ki? Akeh Marisah sak bojone. Yu Karmina kae lho yo sak bojone. Tapi yo ndi wong renek sing teko ngono lho. Wong sepeda motor suwoke kita inggone Pak Ijo. Kok dene suarane gen sepi ya musike. Lah ya kok musik enak suarane to, Ndek. Ora apa-apa lah. Apa-apa ya? Ya gen gasik yang mene mesti ngene. Gen anget Dianget. Dianget berarti mangan sing woke. Walah, sak wirek-wirek kowe dhewe. Mesti Tekan dhewe kan wong loro ya. mesti enak. Ayo, sopi men, Ndek. Lho ngancane undangane si iki ki. Jo! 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 Walah, pas kebetulan ki teko. Coba rata jolek duwe gawe iki. Kok sopi men? Dono piye lah gitu. Ya pas kebetulan awakmu rene iki misan ngewangi ide. Rene jane aku arep kondangan kajo masak kon rewang-rewang. Aku ki Jo lek kondangan masalah aku ape paling gede ngono piye? Ya iki onku ukur nggo tanda bukti men keket aring berkonco ya. Yo, ndang mlebu yo. Jangkrik wong niate rene gak kondangan kakon beres-beres wis. Ora bener iki Pak Ijo. Ya tak delok iki. Bolah, ya rasa salah ki Bundat ngangklok ya 500 temen ki. Sing gede iki. Iki jelas luweh akehne iki. Bolah, jual jaran. Nek 20 itu mana? Betul. Pak, ayo awake dhewe gek ndang ganti. Tamune wis padha teko kae lho. Ayo. Ya, Mak, yo. Ini ki sedina bucek becekane ping pira ae. Beras wayahe diliwet dinggo buah. Karone lho tahun wingi wis nyunatne saiki nyunatne neh. Ki anake lho. Ini ki lho Pak, gawane koyo ngene iki kok sedo digawe apa ora to koyo ngene iki? Kadung enek-enek duit. Pak, gawane koyo ngene iki kok sedo digawe apa ora to koyo ngene iki? Kadung enek-enek duit dinggo ngono ki. Masa nang digawe kok assalamualaikum ya? Yo alah, Bu. Selamat ya. Ya, wah rasa nyumbang apa-apa wae anake ya iki rasa didelok kerduse sing penting isine kok didelok isine apa. Ya muga anake nang cepet waras wis sunat. Iki mantan apa sunat? Sunat, Bu. Iki jek aku sunat. Brengose wis kaya ngono. Lho, cek. Amplope nyuwun sewu, amplopmu. Yo alah. Wah ya ora apa-apa wong sing duwe gawe lalinan. Astagfirullahaladzim, Pak.
Kayak ngene iki lho, Pak. Lah ora yo ora balik modal awake dhewe. Iki lho yang marung lho ora cukup nek sakmene iki. Heeh ora to, Pak? Ya iya to, Mak. Tangan lha ngenteni sing ngakon sing duwe omah lho ora dikongkon. Lah sing duwe marang golek terima tamu. Lah iya. Terima tamu yang ora enek. Gawane awake dhewe salah sak ngene mbiyane kaya ngene. Ono kok duwe gawe. Omong wong sude amplope wis dijaluk lho kok gong dikon mangan ya Pakmu. Piye lho tamune? Waalaikumsalam, monggo, Bu. Monggo. Kok yo duwe anak jang ta, Pak? Ganteng. Ganteng. Kok apake yo ngerti dhewe ta aku ki. Ganteng kan, Mas? Amplop sih, amplop. Kok yo kelingan ae to, Bu? Bu. Didelok yo, Pak. Yo. Ya, nah. Yo lumayan wong loro semene-mene yo. Yo ngono wong iki ayu. Lek kondangan isine yo rada akeh dadi yo kena tinggi tambel butuh. Iya. Wis wong ora pate ayu, duwite ora pate akeh. Padha karo nyang marung. Oh. Ya aku yo bagei to, Pak. Bu, aku sik sunat kok. Jaluk apa? Amplop. Ya iya to. Yo lek amplope yo nyotole. Nah, ya isine tapi yo nggih mae. Maksudku ki ya sak isine to, Bu. Mosok gur amplop tok. Kok ngene lho, sik lara ya aku lho wis korban manuk. Ana sing tenggar to. Ayo, gendang rono ayo. Ayo wis ngelih wis repak kok mau kok urung kon manuk jiang. Panganane enak-enak, Jur. Mana sate Sate barang. sate pedus barang kayaknya kan. Oh, enak-enak. Kok kuning meneh banyak iki. Oh ceritane iki bakso Pakmu kuwi. Kok enek wong sego dipangan karo bakso. Wae ngene lho kaya apa. Enteng aku tak perlu pengen roh rasane. Sing gawe gawe ora blonjo iki. Maksud kamu arep radi dhewe kaya ngono. Lah yo mbok ngono. Dadak gak boleh diwang. Satene ketinggalan. Rewang lu mikire ngono. Nah, adelok telepon sampeyan sak. Bu, monggo didahar, Bu, monggo. Monggo wonten sawontene ngoten niku lho, Bu, monggo. Monggo. Tak karo apa, Jul? Ah, aku pang bakso no. Aku favorit oleh bakso sate ora wis. Tambah, Pak, tambah, ditambah sambele iki di. Wis sampean entekne oleh kok tak nyambel meneh. Lah, piye ngene iki? Kono sambel. Apa iki? Mek siji pentol loro. Lah awakmu ki lho Jul ngangklope mau piro?